Eneng taman lintang cahayu, aku ngenteni tekamu. Resik gini ya. Tuh. Ini ngereget-regetnya apa ngeresik gini? Apa ini? Wah, anak wong. Nah, Kenapa ya? kau kembang matamu nyamang murah. Pilih ini. Ngeresek-resek ilo lho, resik to. Iku lasine lho, asline cuma lho. Hah? Aku boleh kembang, Mak. Anak kurang. Golek ya ning Tegal kono. Tuku. Golek. Kene didol nang. Rembusan ini Mironan. Iki ta rembusa sing ndi? Iku rembusan. Oh, iki rembusan. Lah, sandingnya to. Bagus ya. Yo iku. Kalau kembar ada kembang ya tok. Yo Iki. Yo. Iki ya. Oh. Kindenge dinyang mong 5.000. Oh. Ya wong 7.000 wis. Larang sewa. Wis 50.000 wis gak gelem wis. 50.000. Larang. Ya piro? Untung 10. Wis dhewe dhuwit piro wis? Dhewe dhuwit saiki piro? Wis gak apa-apa wis 2.000 wis gak apa-apa. Soalnya Tinggal ndas tapi ya. Tinggal ndas. aja to. Ya wis. Ayo. Ini Suwun ya. enak. Ya. Kili. Sopo ta jenenge gemberah iki? Mau tandang gawe kok malah gemberah. Ora, Bos. Loh, kena cah cilik-cilik tuku iki mau lho. Ora, Bos. Kembang piro? Kembang sitok. Kok kok sitok? Sitok. Ngono ora gelem ngomong. Lah, Jebone ning mburi elek-elek kae. tapi apike Bos sing kuwi, Bos? Apik larang-larang ya. Pironan lho? 5.000. Betul piro iki, Mang? 2.000-an. Weh, yo. Ya kleru no terus Lah ini cah gitu cilik kan yo duit cah cilik paling duite ya sakmono kuwi jajan. Lah kembang lo kat iki wis seminggu lho ora payu-payu. Iki wis ngene. Kono kok kono. Apa iki? Sembarang wis. Utilan. Oh, utilan Wis suwun. Kembang. Kembar. Mas kembang, Mas. Mas apa, Mbak? Mas kembang. Mbaknya pinteran, Mas. Sik sampean ngelesek kok lanu rugane gak cocok. Mbaknya bukti mawon, Mas niki. Lah iki kembang kuwi kae kembang. Iki namine napa, Mas? Kuwi soko. Iki saka. Soko India. Pinteran ngeten iki. Adolku biasanya 10.000 ini ki gede-gede iki lemu-lemu. Kok larang men, Mas? Ya ora. Sing murah-murah enten, Mas. Sing murah kae, Oke. kae. Kuwi ya godhonge brindil kok murah. Oh, kembang percel, Mas. Kembang percel. Ini enten Mbak namine kembang percel ngoten. Kembang percel. Nggih. Orang tuman to, Mbak, kembang percel iki. Enten kembange godhonge alit-alit enten kilo, Mas. Ora enak, iki gelem diguntingi kono. Niki namine soko pirose wau. Lah gak apa-apa ben cilik-cilik kan godhonge malah apa kembang apa. Wis sembarang pun. Wis ora jelas. Sing apik mawon napa? Ki, putih wi. Niki napa namine? Putih. Kembangnya putih wi. Iya, kembangnya putih. Putih. Lah niki. Kuwi kuning. Tenggalan iki lho, iki kembang kuwi Oh, kembang. celok. Niki mawon pun. Enten. Ya 10 kuwi meng to. Oh, 3 niki 10. Ya wes. Nggih, Pun. 3 niki. Mbak Artine Dewi apa? mengki kula transfer nggih. Wis sembarang mbok transfer liwat apa? Liwat kapal, Pun liwat ngeten mawon. sepur Kula kono. rayu ngeten mawon, Mas. Ngono ya wes. Pun. Yo hati-hati. Kembang. Wis. Kembang. Monggo ini roti, beras-beras nggih enten nggih monggo. Murah meriah. Monggo. Minuman enten. Terus nopo malih iki? Sopel. Kampung santen enten rinso, monggo. Ayo monggo.
Bebas, Mbak. Monggo napa Mas? Surya utilan separuh mawon. Mungkin Mas gua tuh Mas. Nggih. Din, So wimen to bakule. niki. Loh kok mek nemutil to? Lah nggih to. Sapa kan 12 to Mas? Mah kula nemutil. Kula separuh mbase. Lah nggih setengah. Lepot kula sigar mawon niki pake. Ya aja. Gua nggih pun nek ngoten. Oh, ngomongnya. Bos, lo bos, rapake. Rapake bos, lo bos. Iki lho. Jadi anak gue sih cak-cek Loh. Dikongkon yo. Mansur iki pinter kan dhisik Mansur. Piro iki? Heh, Kamu geli mo? mosok Tak kon tuku setengah. pira buku sih. Ini 6 no. Oh, lei. Sekali-sekali tak dapat dulu ora apa-apa lah. Yo, wis ngene yo. Lha iki apa iki? Jadi sekali-sekali. Tenan kok. Yo tenanan. Bapak bar payu ki mo. Tenan ya? Yo tenan. Suwun. Oleh rotok. Alhamdulillah, bebas. Goblok. Rumah saku aku sing paling goblok dhewe niki nih. Tiba enak sing luwih goblok neh. Lumayan. Tempat rokok utilan, Mbak. Aku dilan. Oke. Apa ya pundi? Monggo, napa Mas? Tempat rokok. Ya Mas gua tuh. Kayak gatel kok, Mbak. Sigar. Monggo Mas, napa Mas? Tempat Napa Mas? tempat rokok. Napa? Rokok utilan ya, Mbak. Gerung 1000 duite. Dilan. Nemu pil lo. Ayo, peh. Sekali-sekali bos. Wah, yo sak. Ya kok iki? Bisa. Iki apa? Wis tak diopani. Apa sih? Kene apa-apa? Apa sih? Wis ora enak apa-apa wis diopani. Gak kene apa? Kene dengaran. Kemangku payu ki, Mas. Sekali. Setengah pak. Din Mas gua tuh Mas. Din. Kok ora tau keramas to, Mbak? Jadi sampo lagi. Yo bakul sampo gak keramas kok. Emang. Terus nih gak mau.